Wedan. Lho wong angon bebek kok semono kae. Ora ngono ya, Truk. Ya sedikit banyak buat banyolan lah. Supaya tidak terlalu apa sepaneng. Ayo. Barisane to, Truk. Heeh. Wah, lho nggawa gendera barang kok. Wah, kok lho genderane kok pramuka. Sing sijine kok. Wah, kae wong arep kemah. Heeh. Jejere kae lho. Wah, lho. Gendera ora pangling kae. Ana gambare Ces Trisula. Heeh, genderane sapa, Gong? Warga. Warga laras tak tunyo ndiasmu. Warga laras ki genderane ora Trisula. Apa? Warga laras ki genderane ki gambare kuwaci. Masa